Ghê ghê. Copy copy. Wah, ya ngopi. Ngopi sik lur, iki sing bajak iki. Ah. Traktor Quick Impala mesin gompeng. Ya rusak ne. Jero ndute. Cilek nih bay. Oh kayak bolu bay. Tapi nak lembaran penak diantar. Iya. Burung kata ini banyu dia tak itik. Karena orang telebek aja nih. Ya. Oh, nah, lanjut. Karena arma angkat enggak. Empuk langsung garu ya wes. Lah ya empuk langsung garu. Pulihnya 10 watt. Wayak dong, diantar dong. Ya yo. Malah penak diantar. Mejek rosong. Ya yo. Wah, ya lah kaya ngono. Super kilat. Wah, lah nyepres. Malah kena gak ngebut kok ya kena gak ngebut malah. Bapak di luar kok ya? Oh iya iya. Barune 65. Ah, barune anu. Oga yo iki. Dudu 600. Oh, dudu Impala iki. Mrene 600 iki. Ya ya. Nah, Impala gak ngono kowe, Impala blengkuk ngono. Iya. Ini 600. Malah apik. Oh lah lah, ya malah api.
ada enteng ya. Timbang 65, 85. Wah, ngonoe lembut. Wes lembut ngonoe. Nyar nyeri ya, lembut dhewe. Tapi dia anter e. Ini lahan jembar ya penak. Ini lahan jembar. Ya iya. Bane rapi ya. Ban kaya ngene endi ki lho gedhe. Kang nggo ngomong aku. Heeh. Enak ya.